Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan saya Mbah Hama dalam tembang-tembang tanpa musik. Jangan lupa subscribe, like, dan share. Selamat mendengarkan. Hei kowe sing seneng adu domba, sing seneng nyebar hoax, sing seneng mitnah tanpa ana bukti nyatane, wani kowar-kowar sapenake. Yen pancen kowe duwe buktine, napa kok ra dilaporke wae? Hei kowe sekolahe dhuwur, titelmu profesor, nanging rada goblok. Kowe saka negara ngendi to? Kok kaya ra duwe tata krama? Kowe kuwi dibayar pira? Gawe ontran-ontrane negara. Apa presiden dicekel wae, wong sing wis seneng mitnah wong becik. Bapak presiden dicekel wae, wong-wong sing gawe rusuhe negara kita. Bajingan negara, kowe bajingan negara. Bajingan negara. Terima kasih.